Mati. Oh, sudah. Dok. Dek. Aku tak melok takon ning karo awakmu. Nggih, pripun, Pak? Yo tak kei. Cek. Banter iki. Pak, kula mboten salah dumenaken banter, Pak. Yo. Aku tak takon karo awakmu. Nggih, pripun, Pak? Kowe bocah ndi? Kula. Heeh. Kula, Pak. Iya. Oh, tiyang mriko lho, Pak. Tiyang kroso. Rasa. Nggih. Berarti nek ngono kowe pegiamu nenon. Kowe nenon tanggal dina. Nenun. Nenon. Nggih. Oh iya. Ya terus kowe kok nganti kesasar tekan desa soal iki mau kowe arep iki. Nggih, kula niku tesih riyoyo nggih, Pak. Ah, riyoyo. Riyoyo. Nah, terus? Kula nek wau niku kalih dulur-dulur kula. Piro cacahe dulurmu? Gangsal nang kalih Lu kula. karo awakmu, lah terus saiki kowe kok ijen. Niki lho, Pak, nah kalih sembuh. Jalanmu itu mau. Nggih. Ya wis bukan kali tahu dong. Sampun aku pakanane sewah iki lho, Pak. Kowe ya wis mangan. Sampun. Tapi jalanmu nakal. Lha duka. Walah, wis kok kalah sih. Niki. Eh. Mana iki banci. Oh alah, wis saiki ngene. Bukan karo wong tua iki ora pas nek kowe iki buka jalan. Medun. Nggih, Pak. Medun dah. Lah Jalan. jalanane mboten saged mandheg piyambak ya, Pak. Ya terus carane piye? Nggih, Pak. Aku medun no. Ya Allah Gusti. Lagi iki ya. Wong iso numpak ora iso medun kok. Medun nak kare-kare apa? Benar. Anjir padune lho. Mboten didolke mboten nuwun mandheg. Ayo. Padune kudu didono. Lho, pripun, Pak? Ya kepiye? Lho, sampeyan iki saged ngedolke jalan. Lah wong cuma jalan kok sikil ora musa. Nggih. Oh, ngono iki. Lah nek dhuwur nak malah maburnya. Oh ngono, berarti ora iso ngarep. Mboten saged. Kata tak keburi tak kebute. Lah kepiye meneh? Lah kok. Banggo. Ya Allah. Kenapa jeruk? Ngedolke jalan kok dibatak. Oh iya. Dia tahu jalan sih. Nggih. Kami ini lho kita Kami jalan. pun ucul. Oh wis ucul. Nggih. Iki dijodong ini. Terus Iya. terus lompat. Jagalah. Ya Allah, alhamdulillah. Allah. Ampun sembuh. Jalanmu ampun. Jalan lu adus. Lu adus. Maki kudu gede. Lu adus. Kira. Halo, kalau di luar dikata-katane. Kata-katane. Jalane kalian rensane kula kali sinten, Pak. Jalane kan kalian rensane. Ora ngono sih. Kula kali sinten. Iku gampang. Iku karo aku ya, karo Pak Jawa kena. Aduh. Oke. Nggih. Aku tak mau takon. Nggih. Darani berawat kancane wong besok di kampung ya. Ya. Nggih, nggih. Aku arep takon karo jenengmu sih. Nami kula. Nah, Nggih. jeneng. Nami kula niku Oh, Judowo Dumbo, Kang. Nami kula niku Nah, Setut. ya Gusti. Kudune ngeten. Cet. Teh, koma. Nggih. C, koma. Lah, tune kudune. Cet, ku tak gendang cet. Oh, ngono. Ah, ngono, Pak. Ini. Cuk, Tut. cuk, cuk.
Cetut. Oh ya Allah. Nenek ping 3 pripun? Cetut. Wah, sikile kok kaya betok. Nggih. Ayo, kaya betok lho. Karang laju, wis tau rasane itu karang laju ta lho. Durung. Kok tak mandi karang laju, tak kemana betok rong tak. Mboten apa? Lah piye? Oh, ora ana bedone sak trek. Sing adol wong loro kok. Paling muter dak. Ini cekut. Nggih, cepet. Cekut. Nggih. Lah kok ora kepen apa duit ku? Lah asmane jenengan sih. Ora yo ngono takon. Kula supe. Salaman sik. Nggih. Jadi langsung kaget ya. Nggih. Edi Muhammad dan Edi Muhammad. Edi Muhammad. Lah bendone teng pundi, Pak? Iki. Takon bedol sih mo. Ya aja sih digenahno ah. Kedua. Lah bendone teng pundi, Pak? Iya nih, Rasiman. Rasiman. Rahasima. Rahasiane Sima. Rasiman. Rahasima. Orang tok diparengake. Kan kepengin terus kono. Waduh. Halo. Ya sereti dhewe. Piye? Mboten Pak. Kene ceduk tak ada. Nggih, pripun, Pak? Wong lanang iki nek dari wong wedok kok. Nggih. Nek wong lanang ora bendol jare nek kurang mah. Namane sing bendol. Lah iya, lah mulane kok jare Jengene. Namane sing bendol. Jengene. Jengene. Wah, kowe. ngono bendol. Ya. Lah, Kowe kemau dulur meneng. nggih, nang. Kowe sik dhewe apa ta durung? Ora isih duwe apa ora? Boten gawe. Wis ora duwe, berarti yatim. Aku siap Pak. Tenan yo. Ngono. Lah iki kepikiran. Wong aku yo ngomong 10 tahun yo ora duwe anak. Kalau muncul tapi anak dulu apa ora? Kula. Heeh. Tetes anak jenengan. Heeh. Kowe dadi anakku kowe jare apa bang tak turuti. Ngono. Iya, aku ora anak wedok. Bener. Turun apa turun? Kowe jare apa? Kula. Heeh. Kula niku sunane gampang. Gampang. Apa ta? Kula nyuwun. Dolanan ndek kene apa? Nggih, boneka. Boleh kan? Ah, kebenaran aku di boneka loro. Napa Pak niku? Tapi bonekane sing tak suwun tak boten wonten teng pasar ya, Pak. Ya ora ning pasar. Boten wonten. Ya terus arane Wonten niku ten mriku lho Pak Sandi Komisi. sanggare kok buka ya. Ah iya, wis Niku lho Pak. tau jawe. Nek boneka to. Nggih boneka kawin napa nggih? Karo apa ya wis bisa ning kene bae. Bisa. Apa? Ora usah dilek-elek. Anu cedol bukan? Boten apa doyan nek. Ora Kula duwe. niku pokoke sing penting iku sing boten wonten maumume ngoten. Oh ngono. Nggih. Pokoke Sing ora umum. Sing ora umum. Heeh. Napa ora ana nek ora ana ning budi-budi nggih boten. Ora ono jaga. Anane ning kono sanggar budaya. Ya apa ta apa? Aku kok penasaran. Niku lho Pak. Apa? Boneka sing iso laku dhewe. Oh ngono. Heeh. Ya wis boneka cantik. Nggih. Wes tak kene lagu ae. Nek sini aku mau ya. Tak kene boneka. Zaman zaman kemajuan. Akeh wong tua ora
iki zaman 10 tahun saya kepungkur, Nggih. aku tahu gue bujuk.